Mulane setan mbek kula enggak kuat. Wong setan kula kuru tenan. Terus kula nu pecinta barang halal, sumpah nang ngepol kula jenenge ndo enggak ana guyon gejel-gejel kan tenan. Ternyata setelah saya tua itu memang luar biasa. Kula riyen jangka. Kok Mbah Mun suwere jagoan. Serane gejel-gejel kan biasa. Kula nu menangi mondok riyen. Ya yai tamunya belum banyak. Lesu wae, enggak lesu. Masa ya? Barang kula ketok aras-arasan mergo dalu-dalu. Masa apa tuku mau nopo dulu. Akhirnya tuku itu mangan mek kula. Mangan wis mbakas macam-macam. Cerita zaman aku mondok sing ketara Mbah Sidik gitu. Cerita macam-macam. Cukup Mas. Dulu saya janggal, kenapa kiai-kiai saleh sering jagungan nasi? Ternyata di termasuk yang bisa mengalahkan setan adalah menikmati barang halal. Kalau setan kan ngenteni kowe teko ning nggon maksiat, ternyata malah jagungan. Sing sitok jenggoten, sitok gundut, cocokan. Pihen, kowe tahu seneng urip. Wah, bolak-balik. Sitok mbek rokok andang-andang. Sing sitok mbek ngantuk sithik-sithik. Ini pangeran wis sowan. Ketika orang lain jagungan carane ngedarno narkoba, carane mendapat perempuan sing nakal. Ketika orang lain golek carane haram, kowe jagungan barang hak. Sakjane kok apik tahajud Gus, sakjane ngono tapi rai-rai ngene iki ora iso. Syariat diajak menculat langsung apa? Tahajud. Pak ya tahajud sawang ngono biasa wae. Meskipun syukur-syukur tahajud wis ora usah diomong lho anggere wong ra roh. Tapi makomu ora ngono iku. Ora usah maksa ideal kok arit lho, paham. Ora usah maksa ideal. Ngene Mas Yurani Nabi ngate dawuh api-api wong wedok iku sing dolanan mek kuwe. Mesthi yo mergo asik. Bayangkan kalau kita malam itu asik mek istri, manane tidak asik dengan perempuan nakal. Asik mek kanca tidak asik dengan teman nakal. Kayak apa suksesnya malam itu? Kulo nate lho teng Jakarta, ada 3 bulan saya urip. Ndek kanca iku imam masjid, mlarate ra karuan. Antur bengi jagungan yang teras masjid. Ya mau ini tak di bulan ini. Zaman sudah rusak, Gus. Alhamdulillah kita masih begini. Kamar ngomong. Malam kedua ibu tiba lagi menaik sahur. Aku menaik sahur di unimu. Butuh orang aja dugem berapa. Kadang mendingan. Coba di Jakarta itu berat, ujian berat. Tapi insya Allah kita kuat. Ya sanggup. Taruh menbulan balen ini. Terus saya ngantuk terus turun yang gue merpat. Turunnya ngisar mikir, merpat dari es ngono-ngono lah. Daripada tak jatuh tahajud malah mutung, es repot malah gak kuat suwe malas. Ya betina ngomong zaman sudah rusak. Alhamdulillah si suena menikut. Orang lain sudah gak ada yang benar. Setan semua. Alhamdulillah kita masih manusia. Saunimunimu kono. Tadi lagi nih apa bahasa atun fiha yuholi bena nafsihi wa bena ladatiha al-halal. Jadi nikmatin. Ana ulama sing ngene nek malah lucu menan ulama. Ana ulama iku mangan sapiring terus warak. Bareng warak muni ngene. Dadi wonten tenan teng kene kitab hitam. Nduk, anakku bojoku enak jebule mangan sapiring warak. Dari bojone wis suwe sapiring warak, wong itu mulai dhisik cangkem elek. Wis suwe sapiring warak. Maksudku ora perlu korupsi, ora perlu ngumpul bojone akeh-akeh. Wong sapiring yo warak. Kita butuh duit 1 miliar. Iku kan sawangan, iku mangane kita sadekan tek sak pintal sehingga kita butuh uang banyak. Karena sadekan tek sak pintal. Lha wong sadekan sak piring warek kok diruwangi ngumpulno duit miliatan kok OTT iku lha opo maksud e. Dadi ulama iku pancen wong sing cara berpikir luar biasa. Bareng ngombe teh sak gelas ternyata wis nikmat. Lha opo kudu ngombe ning lobi hotel ngene wis nek nikmat. Terus ngombe kopi sak cingkir sing regane mok 2000 lho. Bar, warung-warung gue kopi, gue rokokan, sing regane mau 500 terus nikmat. Ngene lah opo liburan di Singapura, ngene is oke. Saya gue ada jembatan gajah uang gue dong ada. Lu itu aku yang ngono tenan, gue setan do frustasi, ya, setan do frustasi. Oh, aku gak wes kere kakian yang ayal. Kere kok ngopi neng mall, bareng rombong ayu-ayu jebul sing arep bojo kutok. Kere kok pola. Pak nak kere ku wis ngopi dhuwure gajah wong terus mbek dangan-danga. Paham yo tak warah yo kiat pikir jadi wali, paham yo. Aku yo gumun mbek ulama gumun, cemen pinter tenan ulama. Dadi dekne ku mangan bareng sak piring warung muni. Yo dek yo jebule sak piring warung. Iso wae Mas nak sak piring wae. Lah yo lah opo ke
kalau kita sandekan tak sak pintal, itu wajib ngumpulin duit miliatan karena satu hari berarti kena mangan pintal tak tiga pintal. Kan enggak, kita satu hari mau makan biru aja. Ono sak kilo dino wong sitok. Masuk sing gendut lah ning. Amso fa amso fa. Kadang khusuk mangane luwe akeh. Leung sing dipangan telung piring kok butuh duit miliatan. Saiki kowe ngombe teh yo nikmat. Kopi yo nikmat. Kopi regane piro? 3.000. 3.000 sih sodangak-dangak suwane ning cendem 3.000 mbek mangan apa nasi kucing iki. Oh, suwane ora karuan. Terus kowe nikmati tenan. Lho coba saat kamu nikmati itu dengan orang sing berlibur di Singapura kan sebetulnya kalau ditimbang juga sama. Tapi kowe ora syukur, ngkere kok ngopi ning mall, terus wong ayu-ayu, sok kapan dadi ngono. Ora wong sugih, kapan numpak Alphard. Kere kakan cita-cita. Bener ulama pola gresok ngantore dhuwur gunung. Golek watu sing gedhe. Wong ketaku, sira ana raja bebas kaya aku, rajae terikat protokoler aku esuk. Ainal muluk fi hadzal ladah. Delok ceritane taklim-taklim. Dadi dekne tiap mutalaah ngene. Ainal muluk fi hadzal ladah. Enake opo dadi raja, ora ngarane mati kaya aku. Ya kaya wong stres ngono ngomong dhewe kalu itu. Tapi itu bagus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh salasun mangguna fihi wajada halawatal iman. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani wong nak mukmin tenan ku cirine piye? Menikmati barang halal. Mulane disebut halawah. Halawah maknane mah manis. Kowe roh nikmate nglakoni barang halal ku mang manis luar biasa nikmat. Enak kowe ngono tenan iku setan gak kuat. Kowe ora perlu tahajud. Syukur-syukur tahajud itu tentu sing ora usah mbok omongi. Kesuwen kang mundakno kowe. Langsung mencolot tahajud. Wong toko-toko kula nak takok, enak digaeni Gus Bae kowe enak. Perkara ana wong mati begane ndok TV tong. Alhamdulillah mayit iki sae. Saroh kula kegiatane men ndok TV. Pertama mau kado kaget. Nggih, masalahe misale terus kegiatane ngedar narkoba. Tah trafficking kan yo repot. Jare kiye-kiye kan nyongkone kon wong apik udah aja mun lumayan. Untuk angling garmo ngono wis. Dari anaknya baru, maturun Gus, keluarnya dia jagal sampai bapak menjelok TV. Bareng jenengan terangno ternyata itu kebaikan. Dia nanti bang juga bisa apa ya. Makanya kalau ini ngomong apa ngomong ini gampang. Semua kan gak haram ya apa ya. Zaman akhir itu gak haram ya apa ya. Tapi yang zaman sekolah. Buat mencolot nota hajit. Mau mana buat kontuha, tanpa digugat. Ana ki ana wong ra dhuwit duha bare duha ta berarti dhuwit duha ora bare suka malah duha dadi tersangka wis bener ulama mar permangan sak piring war masyaallah matur nuwun Gusti dibeli sak piring war maksud tem piye jare sing beda ya maksudnya ra perlu didik miliatan wong sak piring kita butuh duit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal sedina tak telung pintal padahal sak pintal lu piro ana sak juta 200 sak juta. Berarti sedina tak tolong kita. Lha iku butuh ngumpulno duit miliatan dan sak piring war. Berarti sedina mung tak setengah kilo. Setengah kilo berarti duit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak. Lu gampang nak kepen enak gampang. Mangan nek lesu banget ora enak kabeh. Lah sing mari ora ke fakir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan. Ya mesti buta lawah. Enak. Fakir bodoh ya iki, fakir bodoh. Yen apa enak ya mangane ngenteni lesu. Banget, engko uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ra enak, kamarku ra enak, yo ngenteni ngantuk banget. Mari fikir tapi do pola iki sing mas ya, mana iki tak latih. Wong fikir ora dadi wali kok aneh cara dhisik. Dhisik wong ngger wali ku rata-rata jalure kok jalur fikir. Yo ora. Wis fikir gak wali mergo kakean tomai. Mane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi la tamudanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunia termasuk kunci nikmatku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongko-kongko ning mall ya ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu tuku barang mahal. Sing fakir mok sanggup 50.000 ngopi ning mall 20.000 ya ngenes. Sakjane 50.000 iku nggo ngopi gajah wong paham ya. Mok 2.000 susuke piro terus dangan-dangan ndelok iwak-iwak. Ndelok iwak juga tuh ternyata iwak iso bahagia. Terus bareng iwak dicekeli wong iwak manfaat ning wong liya mosok aku ora manfaat. Terus saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran la tamudanna
Ainaika ila ma matta anabi aswaja minhum saharotal hayatid. Ya mesti li naftinahum fi hampir kuis kadung delok wong liya mesti dadi fit. Nah. Lho kula ngani saiki mboten sombong. Kula ora ana ono TV utawa ono langsung. Misalnya nyon sewu ono presiden utawa ono menteri utawa ono bupati. Teko ning kiai terus mobil dibuka. Kula nu delok mboten nate sempurna. Kuatir kula nu kepengin urip kok mulyane ngono. Mboten nate kula delok tenan. Budi. Wedi kula niku ngrasa iku penting. Nak penting terus kula ngeluh wong kok mulyane. Kula nate dek kakak wakil bupati. Kula mboten nate dolan. Nembes pindah tok perkara pas badhe haji. Mereka khawatir saya tahu kenikmatan sing saya khawatir kepingin. Riyen Kanjeng Nabi nate miyo saking dalem, ngerti tanggane iki duwe unta. Iku mok ngelirik tok pengen ngadil lho. Aja mak aja delok. Mergo kowe delok tok berarti enake jah wong ngudi sapi akeh di wedhus akeh. Iku kowe wis maringen. Dadi kowe kon delok nikmat sing diparingno Allah piyam piyam. Sesuk iso ngopi syukur. Dadi delok sithik wis mari tok. Mulane kula ndek kanca gus-gus gedhe kula niku jarang dolan. Perkarane kadang roh gus gedhe uripe omahe wabi. Kaji-kaji do salam templek terus wong do hormat. Ki nek delok ngene iku iku nak tomak iku terus repot. Kadang-kadang kan ya akeh wong alim delok gus gedhe sing rapati alim terus wah sono mulya tapi alim aku. Hajane sing ngene iku aku ra dekne. Kan dadi khas. Kan nek ora roh kan ya wis. Mulane kula sering disalahno kanca-kanca gus mboten ati dolan teng kene kula. Ya kadang tak guyone. Nak kisah mulia tak dolanian. Bukan apa-apa, karena takut tadi, takut sering melihat kemewahan. Tuh lama dulu hati-hati betul. Mereka pangeran ngandani la tamuddanna aynaika ila ma matta nabi azwajam minhum zahratal hayat. Artinya mesti linaftinahum fi. Sekali permainan melihat itu kamu lakoni, pasti jadi fit. Nah, itu mesti orang kok mungkin.